Minangka hampur wakana saking Prokadang Sahita nyampur sari katur konjuk dateng panjenipun para pundhen sepuh pinisepuh Bapak Ibu para lenggah kakung putri sugeng siang sugeng pinaraan ngaturaken sembah nuwun sarwa handika sami. Ugi putri katelumpen panjenipun Anamas Muhammad Faizun Niam. Mugi-mugi anggenipun keparengan sing akhir kadewasan dados putra guna migunani tumrap nusa bangsa negaritun agami kabekti dhateng tiyang sepaipun kalih. Serangan Prokadang Sahita nyampur sari kalarapaken lumarawipun Nimas Ayu Nur Lita Laura. Jan nggih pripun Mas dadi awan iki nih Mas nggih para kanca Sahita tinimbaladene panjenenganipun Bapak Legiono Ibu Siti Lestari atur salam rumiyin nggih ya diucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, buanter dhewe lho Mas. Hah? Bar mangan ketok. Sing bagian gini. Ini acara Walimatul Khitan. Jadi yo selamat menikmati bentuk yang baru ya Mas. Menikmati bentuk yang baru. Wis iso dinikmati to? Ya iso. Tuasan aku pengen gak tak nikmati. Lho, nek jaman biyen kan cek ngono to. Nek saiki iki wis ukuran helm SNI. SNI dadi ya wis Standar Nasional Indonesia. Nah, ukuran Jepara apa ukuran Demak. Anamas Muhammad Faizun Niam. Mugi-mugi anggenipun sampun mlebet akil balik nggih. Tansah dados putra ingkang soleh. Nggih. Heeh. Pripun Mas, diparingi napa niki Mas? Ya jumbuhe kalau kawontenan napa badhe nyaket panjenenganipun Bapak Legiono sing kagungan kersa ya monggo wong ya pundi katuran. Bapak? Ayo. Bapane pundi? Ya mudhun sik to. Ayo mudhun. Tangklet, heeh. Ya, sing ndi wonge? Biasane nganjlok to. Biasa yo anjlok no. Hah? Biasane gareng ki mau nganjlok. Yo. Ora ya kono ya. Ayo Reng. Ayo. Ayo Reng. Ayo Reng. Bapane sing ndi lho Reng? Lho. Ayo nganjlok. Beh, aku kan anjlok lho. Ora iso. Perintah nganjlok ora anak potol. Wis mbugubetke mburi rek. Ayo. Piye, Mbah? Gendong. Ayo, Mbah. Ayo, Mbah. Gendong. Gendong, Mas. Sing gadah damel pundi, Bu? Kowe kok ora ngakon gendong pe nekak wong kok. Iki. Gendong kok guru tekuk ngono kuwi lho ya ora iso ambekan. Lha piye iki lho Bu sing duwe gawe ning kene? Ayo rene yo. Nah. Pundi? Lah ngene iki. Lah bapake pundi? Oh, Ibu ingkang kagungan kersa. Sing pundi, Bu? Oh, nyaket sing Bapak bagus dhewe sing endi? Sing nggo kethu apa mburine? Mburine. Pak. Kowe kono, aku kene. Sing iki. Nggih. Lah kuwi wong wedok kok pelayumu kok ngono. Sing direk. Ya Allah, Nduk. Ya kene niku. Sing iki kok kae. Niki lho. Iki ya? Nggih. Lho bojomu kok ijolan iki lho kok kon mburi. Pak. Aku nek petok wong bagus ngene iki. Atos-atos nggih, Pak. Rodok merinding kok, Mas. Niku sewulan nembe topo lah bar niki mbayani niku lho. Pak, paringi asma sinten, Pak? Legiono. Bapak Legiono. Dadi bapak iki ya legi ngono ya. Nek dicedhak iki, Pak. Dadi lairipun pasanipun dinten legi no niku pepadang. No iku pepadang. Pepadang. Nah,
Nyuwun lagu sing mat-matan apa sing ruwancak, Pak? Rancak banyak. Rancak. Wah, Mas, nyuwune sing rancak. Iki kok aku karo koprol apa ora, Pak? Salto. Wis salto. Bener. Biasane, Mas, sing duwe omah ki ana celengane dilebokno ngono, Mas. Kabeh ki kerja dhisik lagi bayaran. Wah. Oh, ngono. Yo, kerja sik lagi Lah bayaran. nek macul apa bayaran sik ngono, agek macul. Lah nek gak entuk bulekan ya rugi sing di omah. Sik, Mas, lho sampean ki ra ngerti to? Piye? Bose ra teko. Nek to. Kowe ngerti apa ora? Aku ning kene iki asline mung sambatan lho, Mas. Kok sasambatan? Oh, aku ki dadi wong saapik-apike Ora wong. kok saapik. Wong ngadar aku ki karo sing duwe omah ki yo kenal kabeh. Dadi ki ora njaluk bayaran aku, Ora Mas. masalah anu. Wis mbon dik sasi poso aku ngerti kok. Mbon dik sasi poso wisan kok. Apane? Dadi wis kebon sik sasi poso kae mampu. Ora kebon kok, Mas. Piye? Lunas. Lah, Dadi ya mung kari sambatane tok. Biar ngene sego gropyok nak iki kowe. Lagune nyuwune sing rancak, Mas. Sing rancak berarti ginarep seragenan ngoten nggih. Nggih. Lah. Hei. Jangkrik. Wong tuwek siji iki lho. Lah wong jek lagi anyar kok ya. Ai, jalan. Bayan apa? Sik, amit. Pakakno kono sisan. Karepmu wah, nganggo sarung, nganggo apa ketu. Ketu piye kuwi? Lah iki jenenge pecis. Nek ning nggonku jenenge ketu kok, Mas. Ketu ki nabazi ngene ketu. Nah. Ya lah, aku iki bapake nganggo sarung kok nyuwune mangku purel iki lho. Kulino murel apa piye janjane? Mas purel ki apa to, Mas? Ora roh. Pak purel niku napa? Garek njaluk apa? Oh, purel ya kaya kowe kan purel kowe iki to. Sik dajal, bapake saking pundi, Pak? Saking mriki mawon. Oh, mriki mawon. Anjir. Tanggane dhewe. Wah, nyemil mau buah apa ora, Pak? Wah, jan. Tanggane dhewe ki ya kudu ngewangi ketesuk ngono ya, Mas. Iki yo ngiwangi ketesuk bapake lho, pinarang kene wis ngiwangi nata mau lho kandhane yo. Pak Saliman sik minal aizin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Piye? Loh, sampean dhewe apa nggawa bojone? Sing ndi bojone? Oh, dimatno terus bojone aku wedi. Tur ngeten nuwun sewu. Nggih. Mukrim lak kali niki niku. Karo aku mukrim. Lah padha-padha rek. Padha lanange yo. Lah iya. Wong kacem mlaku mulo linggomu kaki-kaki mbok linggoe kok. Nggih. Monggo diaturke menapa pemandu pamundhut. Jare sing rancak kon koprol iki berarti lagune apa, Mas? Rancak yo. Rancak. Bangsane lali janjine yo rancak. Kali janjine. Heeh. Ya, mana to? Oh, iki piye kok iso sik-sikan jane? Gak telok, Mas. Perawan kok sik-sikan iki lho. Aku tangi. Mulane abarti ku Mbah. Lah mulane nganti jamur niku. Iki apa? Sidane Lali janjine diaturke. Lali janjine. Rancak pamundhut saking panjenenganipun Bapak Legione Kula teng Kang mriki Kawokadi. ngoten, Pak. Wah, senengen bapak-bapak no. Monggo Cong kapurwakan ginerap seragenan wonten lali janjine.
ora mbok sandati kudu mlotrok wae iki lho. Iki mah mbok sandati ra kok kudu mlotrok dhewe. Kowe marang ngerti to, Mas? Aku saka omah ki tangi turu jam 8 punjul. Bose ngomong, "Pokoke jam 09.00 wis tekan kono." Beh, bareng teko rene ganjelanku keri siji kok. Lah mulane kuwi nek biasa niki kan ana leko lha kok padha ngono lho. Mlotrok gawe iki lho. Lanjutkan. Jan ya. Ayo Mas, ngene lho Mas. Janjane kowe ning endi? Gelagatmu sajakku priyadi. Mangkel aku mangkel kowe kencan karo wani koliyo. Ayo masih Sahita nyampur sari lho ki. Katino minggu sing tunggu kowe ngajak ning tawang mangun nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe Bengawan Solo kata SMS tambah lagi yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku mangkel yen kepedhok pipimu mesti tak ciwal Cimal kelali janjine dadi alasane mangkel belah Layo asa bawang sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko sik Mas aku tak nagih janjiku Mas Oh. terus garis sithik soalnya Lah terus maksudnya tanggung jawabnya ngono. iya Yalah. ayo Pak Aja. ayo Pak Loh, Napa ki rung pantes. sik kalau pojok ngomong Mas. sangu-sangu Mas. Mas Nah, ngono lho. lah Wong Tasih Timur kok. Mas ayo Legiono. Mas monggo Mas Legiana Apane? kagem syarat dilebok keteng celengan Celengane ngendi? janjine abang-abang no Janjine koprol. beh janjine koprol ki yo reok no Hah? Berarti kok terus direokno. pergi kok berarti direoke oh ya Entek kesek terus mlebu nang reok. oh reoke ki yo kudu koprol Yo koprol kowe kok sing disuwun Mas Legiono kowe kon koprol kok yo bingung gitu. sik Mas Piye? bayaran 150 tok Mas Yalah, koprol lho rasa mbok pikir ngono, sing penting cek kantil ngono wae. sementing cek kandel Cek kandel. oh ya wes pokoknya ben seneng Nah, ayo lebokno janjane kowe ning endi? Gelakatku sajakku priyadi. Atiku jono kowe kencan karo priya liya. Kacute nang reok Ponorogo Pamundhut saking panjenenganipun. oh sik no Piye? tak ambekan sih Rasa ambekan. Wesel aku Halah, kayak ngombe kok Bu ngombe apa? Ora. sik ngombe ku Kae kono. Ha kono. Kae. es oh Ya. aja megap-megap aku Wah. Mas aku mau kokone bapake meh ditempeli angger koprol Heeh. berarti sampean takon ibuke
Ditempeli angger apa ayo. Aja aku tok Bu, ayo kerjani genti yo. Anu ora. Piye? Lah nek bapak iki ibu iki manut karo bapake dadi manut ngono wae ya dadi dirimu. Wong wis wis kadung jeneng garwa iki sigareng nyawa. Nyawa loro manuk gak dadi sawiji. Keputusane bapak ya keputusan ibu ngono maksud iki. Nggih, Bu. Heeh. Lho, andane yo. Ya iso ngono pancen. Bu, wong yo kon ngoprol kok, Bu. Andane yo. Kayak cedak isih dajal gah. Wis tak tekoni ibu. Ayo takoni sik. Ibu Kula masak. nggih koprol napa Ora. mboten dajal? Mboten nggih Bu nggih. Mboten, kok ibu mboten kok. Monggo. Kok aku disiksa Reoke. to, Mas? Ah. Lho. Pripun, Bu? Lho, ngandani kowe ora bayaran. Aku wis lunas kok. Alah Aku wis lunas. lunas. Wis lunas. Ayo. Monggo Mas. Ayo. Ojeng, ojeng. Ya. Ake. Ya. Jo jo. Ake. Aku. Ake. Aku. Ake. Ya. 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 Ake. Iya. Sek. Kowe iki sudah manda apa kopol? Kowe kopro apa sudah manda? Lah nek anjlok-anjlokane demake pirang-pirang, lha opo ndak ngundang Nolita saka Prodadi? Ayo. Koprol ora kok sudah manda, lha terus loncat-loncatan pirang-pirang cah cilik akeh lho. Ya. Iya. Nggo sik Nur, tak tekon sik. Mon koprol niku mau janjine ping pinten, Pak? Oh, pisan to? Oh, pis. Oh ya wis, ya. Ngono kebegek ki lho. Ngono kok geber terusan iki lho. Mas Regiono ning ngedengku celengan ngene. Ayo, Ya caramu celenganmu ngene kowe ngene to yo. Lah. Balik neh, pisan kas. Lihat neh, peng telung kas. Iya neh, balik rene neh. Nah, se. Wong Beni se. Beni se, nepro. Enak dua kan apa? Lah ya. piye? Kok setan opo ngono ki? Lho piye? Setan yo ditakoni. Bali. Tekoni. Heeh. Iki sapa sing teko? Aku Mbah Parmo. Mbah Parmo. Mbah Parmo saka ngendi? Sing jaga kene. Ndak nggih, Pak. Nang nganti ora ditenono mengko lho. Lah iki karepmu tok nang awake Nolita arep piye? Balekno sing di omah. Balekne sing di omah. Lah carane Sing wedok durung ngeki. oh ana warit meneh saka ibuke sing urung ngeki. Bu, niki mengke dereng bali ya Bu, nak dereng jenengan paringi ya Bu. Astu niki. Lho, ngeten terus malah mboten sedo main.
Kula gerujuk kopeng 50 buntet nganti teles klebes to niki saguane. Nek ibu dereng maringi warit nggih dereng. Iki bener ngono. Konrene wonge. Oh. Ibu. Ibu sapa mau sik? Oh, Ibu Lestari nggih. Ibu Mbok pinten-pinten Bu niku sempel keteng bekakasen napa teng napa niku kersane balik Bu. Ibu Siti Lestari. Loh, heeh, iki wis pas ki ana adzan lho, ki ana adzan lho kowe ra mbek diumbuh. Aku ra melok-melok aku ki adzan lho. Piye wis ngono wae? Pasrah. Ayo ndi wonge. Urung wonge rene. Sik. Ibu, lho iki pun saged mlaku Ibu. Wong niki kesupe teng mriki kok, ibu nggih mriki. Diturke mriki to, Bu? Nggih, monggo Bu, Ibu Siti Lestari. Niki kersane balik. Lah, bismillahirrahmanirrahim. Nah. Uyoi, Pak. Lah piye? Lah kuwi apa kae malah kowe mari ki biar arep sido. Lah Bu balik meleh Bu. Lha meleh wong niki. Niki sing kesupane kecerok niki. Monggo Bu. Tok tok tok. Heeh sithik-sithik. Sithik-sithik mlaku. Ya Allah, Nduk. Gusti, Gusti. Lah. Sumpelke Bu, sumpelke mawon Bu, blusoke Bu. Pun blesake lah padha mawon niku Bu. Lah. Ya. Diitung. Sik, Bu, mosok 20.000 kok, Bu. Bapake 100.000 kok mboke 20.000 ki lho. Kurang iki. Susul meneh. Ayo Bu, nah. Ayo Mas, ngobrolke tekan kono, tinggal ditambahi 30 dadi pas 50. Lah iya, setan kok roh duit. Rasa Bu susoni, susu kedaluwarsa ngono. Ayo, koprol. Lho. Koprol kok kene ping 3 ro nyedak ibuke. Nggih. Ya. Iya. Iya. Iki Bu iki ngene sik. Iki Bu ngene. Lah iki nanggap wong stok malah pemerasan nah iki ngono. Laris buka dasar dalan duit. Wis mari. Nggih. Sawetawis sasampunipun nuhuni atur pamundhut saking ingkang Hampang Kugati. Ing kalodhangan siang punika keparang badhe wonten kumandhangipun adzan luhur nggih. Sawetawis kaki caos pakurmatan kanthi caket masjid saking Prokadang Campursari Sahita sumene sawetawis.